Dari dalam diri ini tidak inna sholati wa nusuki mamakia ya mamamati, enggak. Bismillah tok iki ya keluar. Suratul Al-Fatihah nggih muteri awakipun panjenengan sedanten. Nah, niku lek ancene panjenengan nggadahi istiqomah, wong istiqomahe pun panjenengan mulai wis enten 3 tahun walaupun berminggu jamaah pertemuan ini, tapi sampean dewe punya istiqomah di jam tertentu menurut posisinya sampean dalam keadaan kerja ning masjid, kerja ning pabrik. Nah, iku lek wayahe budal bengi, sore sik iso kan ngoten. Sampean wayahe budal beduk, sore gak iso, gak ngerti sampean ganti jam berapa, aku gak paham. Tapi sampean sudah bisa melihat gitu, berapa orang jamaah di sini masih dalam ngeraba, ada perwujudan itu semua. Termasuk mereka lek istiqomah bertasbih di rumah, apa itu ada cahaya. Ada cahaya, mereka sudah ada. Nah, itu maka tingkatan yang keluar di dalam diri ini cahaya dengan ayat Allah beda. Beda, beda, tidak sama. Nanti keimanannya ataukah keimanannya sinar dulukah ataukah ayatnya Allah ini? Nah, itu. Itu benar. Tak benernya hak Allah, karena di sini tidak ada tujuan perdukunan atau pengobatan atau apa. Tujuan kita hanya ingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu Mas Wahid tadi koyok Mas Mat, koyok anu-anu jamak-jamaah itu ada di dalam diri. Nah, itu Mas Wahid ada setiap orang, walaupun ada orang yang nggak menyadari keluar sendiri gitu. Tapi nggak tak omongno. Pada nanti suatu saatnya dia tahu sendiri, maka dia tanya, tak jawab. Nah, itu ada sudah semua berapa jamaah. Dan tingkatan mimpi itu anu, Mas. Kan sing pengalaman mimpi, di dalam mimpine iku maca niku, ya Sayyidi ya Rasulullah Dzatullah Rahman Rahim, kula nyuwun barokah panjenengan. Lah, niku wonten tulisane teng awang-awang. Ngoten. Terus wonten suarane dheke. Tapi perasaane apa dhek iki mboten ngucap, tapi kok ana swaraku. Nah, nggih niku termasuk keluar ayat yang di dalam diri bahwa sesungguhnya manusia ini adalah Al-Qur'an ya. Walaupun tidak bisa baca Al-Quran, bisa sesungguhnya karena kita adalah Al-Quran. Yang sesungguhnya yang ini yang bisa bertanggung jawab keseluruhannya. Kalau yang dibaca itu, ya dua-duanya kepada Allah, lebihnya kepada manusia. Sehingga cuma diberi piagam. Nah, itu kan. Krono farokate cepet lomba di kono, tebak oleh piagam, sekedar dikei piagam tok. Kalau Al-Quran yang di dalam diri, gak butuh itu, gak butuh pengakuan. Allah ingkang semerap sehingga dikeluarkan. Bismillahirrahmanirrahim, muter. Muter. Lalu ada lagi inna sholati wa nusuki mamakia wa mamati. Waktu sholat keluar ini. Waktu baca suratul Al-Fatihah keluar suratul Al-Fatihah ini. Kita didiamkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bunyi dia. Kita didiamkan. Blek, tasbih diam, kita mendengarkan ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal mustaqim, siratal mustaqim. Gak kena diajarno iki lek gak ngalami. Sesat. Tapi kalau pengalaman diri, yo iki hake Allah, kene besok akhir entek ngadep siratal mustaqim. Mongko siratal mustaqim digayake, padahal suratul Al-Fatihah mek setunggal nggih. Tapi digayake. Ya niki hake Allah, sanes mulut niki mung meneng, fisik niki dadi saksi. Bunyi sendiri dengan bahasa kita. Sesungguhnya iki sapa? Allah. Gampang. Nggak usah beneran gampang, napa wingi-wingi kok soro. Nggih takon mriku mawon ngoten. Nggih ayate panjenengan ki ambek sing napa suwarae. Moko panjenengan saged nangkep. Lah lek sampean suara kula suara ya napa nangkep iku suarane Mas Irul mali. Yo suara nika suarane mboten, suarane panjenengan ki ambek. Waktu salat nggih niku medale. Waktu bertas napa muter tasbih keluar napa sing sampean baca. Lebih-lebih lek wis pun serempak dados setunggal mung dadi Saksi. Mun dadi sedanten niki bertasbih. Nggih, sampeyan lek ketingali wahdatul wujud sinten mawon ten sampinge sampean serentak gunung-gunung napa dadi cilik kabeh, dadi celak, dadi saubengan kali sampean kabeh. Napa sing diwaca? Nggih bertasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nggih niku lek pun dados kados setunggal. Mongko menika lek wis ngoten niku nggih Allah bertajali dados setunggal ten arse. Dadi alam donya kabeh segara sing membentang luas lautan kados niku dados sak ngeten. Gunung sing gedhe sak meter. Dadi cilik-cilik kabeh. Lek pun ancene niku dipilih Allah, kehendake Allah dados panjenengan sak benere niki nggih. Nggih niku wau Al-Qur'an. Nggih. Napa malih, Mas Wae? Dan niku masing diperjalankan dan nggih ke perjalanan wonten kan angsal pengalaman ketika duduk diperjalankan diri ini diperjalankan, diperkenalkan dengan alam-alamnya Allah kan ngoten, nah. Betul, nggih. Nonton nonton diri ini sendiri. Lah kali sing tetep dadi setunggal tapi mirengaken ayat-ayat Allah nggih. Ngeten, Mas Wahid. Mukasyafa, mukasyahadah kali bertajalinya diri bersama Zatullah beda, Mas Wahid. Lah niku, Mas Wahid, nggih. Lek enten sing dipekeluarkan diri perwujudan keimanan termasuk Isra Mi'raj niku sanes bertajali basa ilmune. Niku mukasyafa ngoten nggih. Enten sing diperkeluarkan, enten kene istiqomah sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, marang ngoten niku kita niki didiamkan. Ada sosok yang keluar dari dalam diri ini menjalankan Isra Mi'raj niki Allah menjalankan ilmune mukasyafa iki. Nggih, mukasyafa. Enten sing dikeluarkan sosok. Lah niku nggih ten mriku nggih sami sing dicerita-ceritakaken syariate ten Rasulullah nika, tapi kejadian Isra Mi'raj Rasulullah kalian umate beda. Nggih bijing-bijing mawon niki kula terangaken. Lah bertajali di dalam diri, Mas Wahid, boten enten bentuk apapun, apalagi sosok keimanan kita dikeluarkan, boten. Dadi Allah bertajali di diri umum mawon ingkang kula napa terangaken saat kita salat tanpa rukuk, tanpa napa, tahu-tahu niku langsung kita ini dibikin sujud oleh Allah tanpa keinginan diri langsung sujud. Nah ngoten, Mas Wahid. Tapi ada yang di dalam diri kula niki mboten saged nerangaken sapa sing sak benere yang di dalam diri ini iso dadi saksi ngelok fisik iki mau nglakoni kaya ngono, Mas Wahid. Nah niku ilmune Allah hadir di diri, Allah bertajali di diri. Walaupun kita melaksanakan di ibadah umum termasuk Jumatan, termasuk sholat lima waktu, kita awal mengikuti hukum secara makmum, nurut imam kan ngoten, Mas Wahid. Tapi di perjalanan sholat niku wau langsung didamel sujud. Lah niku namine Allah hadir di diri, Allah bertajali di diri karena tak ada sosok apapun yang keluar dari diri ini. Nah niku nggih beda kalian mukasyafa. Pun jelas, Mas Wahid, cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.